apa dari tanggapan dari sebelum? rumah Oh dari rumah. Aku tuh sakit, kamu nggak tahu tuh. Kok tanggapan karena aku kok sakit terus aku. Ya berarti kan jaluk tombol. Ning kene duduk kene, ning alun-alun loro, ning kene loro. Ya kan berarti kan tombone sampean Thomas. Lah aku kan duduk dokter yang bisa mengobati kesakitmu. Ya toh. Tapi kan kamu mengobati rasa hatiku. Setetek kan? Setitik. Setitik tenan, setetek gede. Terus piye? Lek mbok berarti setotok. Apa? Berarti mengobati perasaan berarti perasaanmu sedang tidak baik-baik saja. Ya baik-baik saja. Oh, baik-baik saja. Aku ndelok wayange kuwi ndang. Yang mana? Sing wedok wi lho kok mirip aku ya? Oh, duduk iki padahal Rebu Sinden kok iki. Kok duduke berarti duwene aku. Dalah kok duduk wayange. Lah, iki ngono aku lho Mas, lho ento. Apa? Gawe sabuk ngene iki to, terus iki hilse ngene iki koyo arep gawe jinjit ngarep jan iki. Piye to? Ora ya. Bisa jinjit ngarep. Wes kita go mulai ya. Loh, kuwi paitanku ngawur Ya wes cium sik. Kok iso wayange luar biasa. Iki besok ada tanggapan apa mboten Dik Niken? Oh, besok alhamdulillah enggak ada. Dolan yuk. Loh, besok saya dan Astabrata ke pantai besok. Besok tenanan toh? Tenan, besok pagi. Sesuk aku ya ning pantai karo Mayangkara. Pantai ndi pantene akeh lho. Pantai pacar. Lho, apa ki pantai kok pantai pacar? Loh, iya pantai pacar ki termasuk Tulungagung apa Blitar ya? Oh, Tulungagung. Kalau pantai dekat sini tuh pantai apa, Pak? Pudak, pantai Pudak. Oh, pantai kuda. Ikut. Pudak. Jadi nanti pagi habis wayangan ke pantai. Ikut moga. Ikut. Ruangsaku kok luar biasa. Iki ngene, Dik. Sampean kan seniman yang lagi naik daun. Duduk mono apa gak kesel to? Duduk sing penak to. Duduk sing penak, Dik. Dik, dipangku. Ya wes dipangku Mas Victor ae nek. Duduk sing penak to, duduk sing penak. Sampean kan seniman yang sudah naik daun. Apa-apa iso campur sari pop yo dangdut apa meneh, ya toh? Sampean ora ketang sithik jajal ndalang ning kene, Dik. Dalang to? Heeh. Lek trimo dalang yo kecil to, bar iki kok. Abare kalih kula anak apane lho, ora anak apa-apane. Umpama gelem dalang kalah payu aku. Tenan, kalah payu. Gelem dalang tenan. Aku dalang apa lho, Mas? Dalang ki kok omong-omongan iki karo iki. Oh, ngono ya. Pak dalang karo Bu Sinden. Oh iya. Ning sulukono sik, sing lho. Sing endi? Songo sing isine Kang. Lho. Sulukan aku lho slendro, Mbah. Tong-tongane, Mbah. Heeh. Nyok. Duduk sini lho. Dalang dong. Oh, duduk sini toh. Ojo. Sini. Oh, iya. Wah, bahaya ini nanti. Oke, aku lagi ganas-ganasnya lho. Nah, situ madep sana no. Anu toh, Bapak ingin toh. madep sana. Sinden tak. Duduk dalang ora apa-apa, duduk dalang. Jangan gini aja. Oh, gini aja. Anu mic-nya dipegang tangan kiri. Mic-nya, ini sama gunungannya digerak-gerakkan. Tak dodoki yo. Wah, Dang, yo. Oh. Isine kang gara-gara bumi langit gonjang ganjing para pukang kang pratala lindu ping 7 sahari kang jalani di pati ambantusi sirna larut terus pene Mas
Na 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 na. Na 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 na. Apik nana-nanamu. Nano. Ya Jal ya, ki engko sampean dan nyapa tuh tidak nyedit-nyedit barangnya. Lah ini lho ben Oh, iya. jejeg. Aku tak ngendang, Heeh. ya toh. Tak Terus? ngendang, engko iringane muni, nek wis iringane muni, engko sampean ngetokne dalang karo sinden iki. Engko iringane mandek lagi omong-omongan. Oh ngono. Ya. Terus aku sing tak tokne apa? Iki lho, Pak Dalang karo Bu Sinden. Oh, iya, iya, iya. Iringan sik ngetokne nek iringane mandek sampean omong-omongan. Oh iya iya iya. Sembarang wis bahasa apa wis sembarang. Oke. Iya iya iya. Heeh. Kok iku oh iya iya iya. Anu iki ndek enek anu to. Yo tak pasang nih, tak pasang nih. Ayo sik tak nata. Baik, iya. Orang. Sujar. Abang daduk. Daduk yang piro ae kowe. Dan lampu yang jadi saksi ya. Iya. Heeh. Iki nglunggui bantal ki ra apa-apa to, Ora Mas? apa-apa. Kuwi yo nyat nggo lungguh Ya jalan. Heeh. Nggo iki napa itu aja? Heeh. Ya ngono. Da anu sinden wong wedoke nek ngeprai malah banter lho. Nah kok iso? Lah kan renek ganjelane. Lek nggih sotek. Rusak. Sik. Terokno aku, dok, terokno aku, dok, terokno aku. Nah, ngono ya aku dodokane. Dok, dok, ngono ya. Sik, aku tak rono sik. Heeh. Sik ta, urung. Urung. Iya bar gedang lho. Sik, jajal, dodok. Engko nek iringane wis metu Ya. wayang loro, nek wis mandek omongan, sembarang wis bahas apa. Ya. Iki mike gak mau ngono pakene susu lho ki engko mike. Wah, jan dadi wong penyumpeng ora iso to bar iki. Dadi penyumpeng iki. Ngagem niki napa niku? Oh. Jangan sisat-sisat. Anu bar njaluk rokokmu sitok ae. Ora oleh ya. Sakmene ya. Anu ki HP ku enek sing telepon ya. Wes. Halo. Sapa? Wes kono ya. Ya. Heeh, sik. Anteni aku sik. Ki mic aku cepatno wireless siji. Ya. Ya, peserta selanjutnya Festival Dalang Bocah dari Kediri yaitu Dek Niken Salindri. Yo, dok. Misal, dok. Guys. Ngapa? Anu ki media ki lho sik ta. Apa ya nek dalang kok nge-vlog ki lho terusan. Nek wis dalang madhep debok ki fokus Ya. konsentrasi. Oke. Ya. Dok. Ngono. Dijabut. Sik Mas, kula nge-vlog HP-ne ceblok. Apa ya enek to? Wis ngobahne wayang kok bingung golek HP lho. Lah niki lho HP-ne ceblok lah, pripun niki malike lah. Terus kono apa ya enek wong nanggap terus wis ngobahne wayang kok sik nge-vlog ngono. Heeh. Yo. Dok. Dileh kayane wis ilang. Wah rusak kok. Yo metu Pak Dalang karo Bu Sinden. Apa ya? Dalang wis maca dalang kok kukur-kukur lakang.
omong-omongan jajal. Loh, dalangnya mengi dalangnya. Bune. Wadah, bune ada. Ya apa terus. Kalem Pak Ne. Wah. Apa? Ya terus. Ya ngalah bojoku kok suwi-suwi saya ganteng ya ampun bagus cium dulu Aku nih jane pengen ngono wih mong aku. Terus bahas apa di luar panggung bahasnya jel apa bahas di luar pementasan. Pak Ne apakah sudah makan? Kurang bune tulung gawekno kopi. Mangan kok ngopi ya? Lah. Hah? Lah ya kopine digrogoti, Mas. Tak siap nih mangsi ya Pak Ne cium dulu. Wah, wes ya. Yes. Terus mangane teko teng. Nah, terus. Makme apa? Ibaratnya makme apa? Iki mangane ngono mik, Mas. Oh. Miknya cilik ya? Mikir cilik. Iki pakne makme. Oh iya bune. Iki petot jane yo ngalah. Wah, didulang no, didulang. Ya ampun. Hei! Ngono kuwi peng piye ta aku lali aku ngono kuwi. Ya ampun, bojoku lek ra didulangke ngene iki lho, nafsunya makan itu berkurang sampai awake kurus kayak ngene iki. Ya ampun. Kuruin Aku jane salemu ning enek vitamine lho, Bune. Ngono. sing dibasok kuwe dikecrek polisi minggu dalam. Mbah. Terus piye neh, Mas? Bahas apa keseharian. Kesehariane kita ye. Lah ya opi kesehariane padahal karo Bu Sinden. Kesehariane apa upamane enek masalah wong loro ki umpamane enek masalah tukaran umpamane. Oh, enek masalah tukaran. Tukaran wong loro ki padu umpamane. Pak Ne. Ah, nek Sindene nek nesu piye Bu Sinden kuwi? Pak Ne ndeknya aku ki nyawang HP-mu kok tungklang-tungkling ki jane nek apane to Pak Ne mosok enek sinden sing ngecati sampean to Pak Ne. Ora enek ibune. Masya Allah sumpah to demi Allah ndek enek lho Bune. Ya ampun aku kira kene mbok apusi lho Pak Ne iki ben bengi vecenan karo sapa. Kowe iki padahal ki turu karo aku lho ya an. Kowe kok tegomen to Pak Ne karo aku ya ampun Pak Ne kowe kok tegomen to karo aku. Sik wis bar. Lara Pak Ne atiku lara. Ora Bune, ora. Seto tak jelasne to Bune. Atiku lara Pak Ne. Tenan atiku lara. Wah. Ketoke wis gak sayang mbek aku to Pak Ne. Sik to kok sing nesu malah wonge ning wayange lho. Kok ora tau dijawab menti VC kok ya ora tau diangkat. Aku ki jane kurang apa to Pak Ne. Nggawe wayang anyar remuk sedina iki. Wes. Lah jare kok nesu. Oh ya nesu ya. Nesune terlalu menghayati kamu itu. Dah ya tak lepas ya. Aku jane kurang apa to Mas? Loh. Wes wayange ya wes. Bentak aja to mesti ora tau dijawab, bentak VC ora tau diangkat. Di VC memanggil bareng dicat centang loro jane ngono kuwi iki. Wes. Karo sapa ta? Wayange wis bar kok iso malah kegowo rene iki lho. Wayange wis bar. Wis peserta festival selesai. Wis, kare ngenteni pengumuman. Wis. Aku juara piro? Urung no, pengumumane engko gara-gara. Iki tulung cepet no. Kok iso nesu tenan lho, tak kon dalang kok. Lah jare kisah nyata. Aduh, remuk tangane Pak Dalang, remuk tangane Pak Dalang. Remuk. Duh. Remuk. Aku juga baik. Ya wes. Iya. Nembang dong. Yuk. Apa Dek? Kok sentur-sentur toh? Apa? Apa ya? Banyuwanginan piye? Monggo. Gerajakan ya? Iya. Oke. Apa lagu yang lagi viral? Apa? Cinta siapa?
Cinta bojone Akbar. Ngelandu. Nanti bojo Akbar. Durung. Ngelandu. Gue aku menengane ora diwene umpan sik ora anu aku. Yo, apa ki sintane? Iku mau lho, Mas. Oh, kuwi sing cinta siapa? Heeh, tapi ngomong kabeh ya. Oh ya. Cinta siapa? Sing ora bengok sesuk-esuk dilarung. Latihan sih, ndang cepet. Ya, latihan Ini sih. sinden-sinden. Bu. Bu Ya. melak bengok nggih, Bu nggih. Oh. Ayo, latihan, Pak. Cinta bojone Victor. Victor ganti bojo ya. Ora duwe. Bisa. Bengok kabeh ya. Ya. Cinta siapa? Cinta bojone Akbar. Loh. Hehe. Ha ha. Sida bojone Akbar to? Lah sida apa ora? Aku nganyelke. Oke. Iya, iya. Itu aja. Yo. Ya apa terus dulu? Apa, Dik? Iming-iming. Iming-iming. Nek gede omong-omong. Omong-omong. Ya. Yuk, Mas Tris. Ya. Iya. Ya. Ketemu next time. Ya, oke? bye. Iya. Makasih wis dibantu-bantu. Yuk. Nutuk nih lakon. Ya. Kaya ngapa babareng lakon Sekar Pudak Tunjung Biru. Yo, tak dereke terus. Ya. Harta palwana ting ranu Marta kepiye pawartane sakwise jeneng sira kulup marang Karang Kadempel sewu kalepatan nyuwun tadah wadana sedaya dawuh pangandika para pepundhen sampun kula aturaken dhateng Siwanayantaka ganjanging cariyos Siwanayantaka nyuwun syarat saroning ingkang kedadipun pinanggani inggih menika wujudipun Sekar Pudak Tunjung Biru Moko Prabu kados pundi pamrayoginipun Janaka kula wonten dawuh siadi kang ulina ngayamana handlasak sajroning wanawasa manjing ana ing Karang Padesan upadine ingkang ingaranan Sekar Pudak Tunjung Biru menawi makaten kalilan kula nyuwun pamit Kakang Mas Punta kula nyuwun tambahing pangestu mangsa baranga muga lebeng karya Dimas Harkaca kula wonten dawuh paman awat-awaton lakoning pamanmu hang padi wujuding Sekar Pudak Tunjung Biru niki dateng sedika ngestaken dawuh Sikra kang bala dumingal
ngisor. padha mirah ingsun aten mas poku mijil tuhu dahat tanpa karya mangkan Gusti ilahing nama sidam sidi sekaring buwana langgeng ulun mas padhaake kaya wayah ulun Lesmana kang sowan ana kahyangan alang-alang kumidur semengko pengawak bojro kang dadi lakumu ana parigawe apa Lesmana Widakdo nyuninggih duh yang padha winenang kula marak sowan awit wonten perkawis ingkang saklangkung wigatos Lesmana nyuwun lumunturing sih kanugrahan saking paduka pukulun ingkang arupi Sekar Pudak Tunjung Biru. Sekar Pudak Tunjung Biru kinarya kula badhe handayong Kyai Semar Badranaya. Kulup Lesmana samendang tan karempit atur kita wis tampa kanthi trawaca. Kita ora kleru menapa nyuwun Sekar Pudak Tunjung Biru marang jeneng ulun. Awit ya ana alang-alang kumitir kene papane kembang mau kulup. Lan wis titiwancine kembang mau linggar saka hasta ulun mara gage tampan ana ulun ora awel hanggone masrahake kulup nuwun bukulut ya kula Lesmana tiba sepadha-padha sawise sira sembada ngregem kembang Pudak Tunjung Biru kita aja pegat ing pengati-ati nggih Lesmana ngestakaken dawuh bukulun rening sampun kasembadan panyuwun kula keparenga kula nyuwun pamit badhe wangsul wonten Pancawati ya Lesmana ulun nyangoni Raharja Halo
Siwa Sukota marang suring brang Ngotan yara marang ngendan wengawiyat ing Dananjaya lan tetuko kang sawanana parigawe apa dene sira marak ana panjenengan ulun yang padha wenang Pukulun dosa menapa ingkang kula sandhang menawi kula nglairaken isining manah kawula jernyatanipun paduka yang padha wenang sampun nyumur piancas kula Ulup Janaka nadyan kira ora matur ulun wis mangerteni ulun paring dawuh mangkono mung kanggo pambukaning kandha Harjuna kita sowan marang ulun bakal nyuwun tumedhaking Sekar Pudak Tunjung Biru minangka cehna mboyong marang Semar Badranaya nanging kawruhanana Sekar Pudak Tunjung Biru wis ulun paringake marang Lesmana Widakta utusan saka Praja Pancawati duh Pukulun para maos lingsem Janaka nyawang sarating Basanta menawi kula wangsul daring mundi Sekar Pudak Tunjung Biru Janaka kula wonten dawuh hayuwa para samu kalamun to Sekar Pudak Tunjung Biru bisa uwal saka astaning Lesmana tak kira ora kurang jalaran nyuwun pangestu sing ati-ati kula Sang Arjuna wis menira kamanungsan kasrepan tinggaing mungsuh ana satriya kang ngendhek sing dadi lakuku kuwi sapa Panengah Pandhawa Harjuna kekasihku bali kuwi aku Lesmana Widakta saka Praja Pancawati aku abdine Anoman kekasihku duwe karep apa dene nyegat marang lakuku Harjuna apa bener sira Lesmana wis bisa mundi wujuding Sekar Pudak Tunjung Biru ya kapara nyata ora tedeng aling-aling tedeng Sekar Pudak Tunjung Biru pancen wis ndak pundi Janaka yen pancen sira satriya kang ora serakah margake tak jaluk kembange kang sawiji waduh lah kok enak timen njaluk mung kari obo mongko anggonku Hambudidaya sowan aning yang padha wenang betek lamun anggonku kepengin mundi Sekar Pudak Tunjung Biru kanggo cehna mboyong Kakang Semar Badranaya yen tak jaluk siji ora kena tak jaluke kabeh kembangi waduh bagus jare kowe ngaku satriya ning kenang apa kok mentro begal ana dalan he Arjuna kepara Anoman duwe sayembara apa sayembaramu lakon kowe ngrebut Sekar Pudak Tunjung Biru yen wis kelakon nglangkai bangkine Anoman tinu iki lamun sira hanggen guru kaki familia manungsa kang nata ingkang gedhe martabate
kang ibadah lan kang ngirangi syukur oleh wong tapa ingkang wis tan pikir paweh ing liyan iku pantes buronono kaki sartane kamru dene rebutan Sekar Pudak Tunjung Biru nalika semono kodrating jagat gaweaning para dewa Sekar binelah dados kalih ingkang den asta Raden Janaka Sekar Pudak Tunjung Biru kang diasta dening Raden Semana amung wujud cangkokipun kang winastan Cangkok Wijayamulya. Kahang susumbar lindu bumi kunjing ing kados pundi Raden Anoman nyuwun kula kembange kelakon direbut kelawan Arjuna aku mung antuk cangkoke wae. Wah ketoke satriya ning patrape kok kaya maling golek kembang ora kasembadan malah begal ana dalan nadyan mung cangkoke ora dadi ngopo. Ayo luwih dhisik bali ana Pancawati Cangkok bakal tak aturake kelawan Kok Prabu Rama. Sumangga kula dherekaken.
bating sun pining hangulati puspita medemendah kang warani Nyai Janaka kula wonten dawuh piye pawartane apa wis bisa antuk gawe nuringgih Koko Prabu kula sampun kasembadan mujudaken Sekar Budak Tunjung Biru namung boten kalian cangkokipun kowe entuk nak asil saka oleh mung ngrebut to kula mboten ngrebat nanging kula ndadar ketrimane gesang kula ya yen pancen kowe mangkono nadyan mung kembange ora dadi ngopo malah ayo tak kanthi jumujuk tumuju karang kadempel babar pisan nganti Yayi Prabu Puntadewa minangka cehna mboyong Kakang Semar sumangga kula dherekaken Prabu Kakang Semar nyuwun Sekar Tunjung Biru kasembadan den pati hananging Sekar den rabut hamung ngantuk cangto yakti Sang Arjuna gawe kidul murang totop Yen Arjuna gawe isin nantang Prabu Rama tak kanthi ing nuswa Jawi pasrah cangkok mrengki Semar
mangungkung kanduhan rimang niki sami rawuh ndara kula ing Ngamarta lan sinuwun ing Dwarawati. Ya Kakang Semar, tekaku iki Kang wigati bakal ngaturake kembang sing dadi pundhutane Kakang Badranaya. Ngaten sinuwun kapara nyata. Aja kurang pangapura ya Kakang Semar. Kembange tanpa cangkok. Kembange Sekar Pudak Tunjung Biru ora ana cangkoke. Kepiye munggo pamrayogamu Kyai Semar? Ya. Senadyan kembange ora ana cangkoke aja nganti suwala Kakang Semar anggone bakal tak boyong ning Praja Ngamarta. Nggih, cobi kula taminipun, Ndara. Kembang Pudak Tunjung Biru ingkang kula tampi. Iya Kakang. Ayo Kakang Semar, tinggal tak kanthi boyong ming Praja Ngamarta Kakang. Mengke riyin Ndara Janaka mengke riyin. Aradi sareh sawetawis nggih Gus. Nika dampyak sinten nika? Prabu Rama Wijaya ingkang rawuh wonten Karang Kadempel. Iya Kyai Semar. Ingsun Kang Prapta ana kene kelawan kadangku Lesmana. Kang wigati bakal ngaturke pundhutane Kakang Semar yaiku Sekar Pudak Tunjung Biru. Nanging amung cangkoke wae kepiye kok tampa apa ora Kakang Semar? Cobi kula tinggalane riyin. Yo, kagatokaken wujuding Sekar Pudak Tunjung Biru dalasan Cangkok Wijaya Mulya. Badar sejatining wujud wenteh garwanira Ki Lurah Semar nenggih Batari Kanastren. Cacah to iki. Inggih Kyai. Kula ingkang sampun wangsul punten dalem sewu. Kula ingkang dados Sekar Pudak Tunjung Biru mewah Cangkok Wijaya Mulya kala wau. Kowe bubar saka ngendi, Tren? Kula bibar saking Hyang Pada Wenang. Perlumu apa sowan mrana? Namung nyuwun pitedah dhateng Hyang Pada Wenang kula kedah momong sinten. Oh ngono. Nggih. Terus kowe nggawa amanah apa saka Hyang Pada Wenang?
Mekaten Kiai, dawuh ingkang kula tampi paduka kalian kula kedah momong dumateng para Pandhawa. Sebab apa ora momong marang Prabu Rama? Awit sampun liwanci gumantos ing kawontenan. Kala semanten paduka momong dumateng Prabu Rama krana masih wonten jamaning Guntarayana. Ing mangke sampun ngancik jaman Guntara Sabda inggih alaming para Pandhawa. Sabab Prabu Rama sampun paripurna kewajibanipun. Ngono nggih. Kewajibane Prabu Rama apa? Mardikaaken nagari. Lah yen kewajibaning Pandhawa gadah kewajiban ngisi dumateng kamardikaning negari Kiai. Oh, ngono inggih. Ingkang menika Kiai, monggo sesarengan kula kanthi kula dherekaken momong dumateng para Pandhawa Kiai. Wela dalah. Kiai Semar, kula sinuwun. Ya. Ingsun narima ing pandum ora bakal meksa marang Kiai Nayantaka. Ya mung sadurunge aku kundur Kiai Semar, aku mung titip kelawan para Pandhawa. Tetep terusno lelabuhanku. Kejaba saka iku, aku kepengin ketemu adu arep catur nitra kelawan Prabu Kresna. Monggo kula sumanggaaken catur nitra kelawan Prabu Kresna. Prabu Kresna apa sang Prabu Rama? Ayo metu sedhela. Ya. Parkudara, piye? Aku tak njagongi Prabu Rama sedhela ya. Kae rantak-rantak ana dayohe Kurawa. Mung tamune Parkudara. Tanjir ngabar sumebar pawarta Kakang Semar kasembadan kaboyong dening para Pandhawa tegese gagar wigar tanpa karya negara ngastina duweni gegayuhan boyong Kiai Semar. Para Kurawa, barisane witing klapa cawisna maju dina iki cicil Bratayuda. Swata mobok tak jaluk Kiai Semar ndaluk kasempatan Kiai Semar bisa ngelangkai bangkine Werkudara rangsang Balawarti. Yo Semar Putra lek gempur negara Ngamarta maju legane ngatiku tibane titir mati dening aku. Yo
Niyata larupa saking Gudha Sagara kula yen ataname tusa sang Sri ing ana wigati apa Sang Prabu Rama dene miji marang aku ki metu saka dalem Karang Kadempel. Iya Sang Prabu, mulane Sang Prabu ndak kanthi miyos ana njaba aku mung bakal nyuwun pirsa. Mundhut pirsa babagan apa Prabu Rama? Apa kepara bener Prabu Kresna nganti dina iki isih dadi kekandanganing pukulan Bathara Wisnu? Yen pancen ora kleru pancen kaya mangkono. Pancen kaya mangkono kahanane Prabu Rama. Nganti tekan dina iki aku isih dadi titising Sang Hyang Wisnu. Yen pancen bener-bener panjenenganmu titis Sang Hyang Wisnu mara gage aku bakal arep takon. Takon babagan apa Prabu Rama? Bathara Wisnu tumurun ana Madyapada kuwi manitis kaping pira lan menyang sapa wae Prabu Kresna? Prabu Rama piye? Sang Hyang Wisnu mono manitis marang Madyapada rambah kaping 7. Angka 1 manitis marang Begawan Wisnungkara ya Begawan Kresnengkara pujanggane Prabu Danapati. Angka 2 marang Ratu Maespati Prabu Arjuna Sasrabau. Dene angka 3 marang jeneng para Prabu Rama Wijaya, kaping 4 marang jeneng ingsun. Besok rambah kaping 5 Hyang Wisnu manitis marang Nalendra ing Kadiri ya mamenang Prabu Jayabaya. Rambah kaping 6 marang Ratu ing Malawapati Prabu Angling Darma. Genepe kaping 7 marang Ratu Majapahit Prabu Brawijaya. Mangkono surasane tulis kang wis ndak kawruhi Prabu Rama. Bener apa luput ndak wangsulake marang Prabu Rama anggone bakal mangsuli apa kang dadi kandhaku Prabu Rama. Ya pancen bener apa kang dadi kandhamu kabeh Prabu Kresna. Yen mangkono jeneng ingsun wis bisa nitik marang sapa kang dadi kekandanganku nanging aja saiki Prabu Kresna. Lho lha besok kapan? Ngentenono. Besok lamun ana wanara kang ulese abang Prapteng Praja Ngamarta mongko bakal nglamar Wara Drupadi garwane Puntadewa. Ing kono dadi pancatan ingsun bakal manitis marang jeneng para tak enteni Sang Prabu Rama. Astabrata